mesti ngono. Halo. Mesti nganu apa gitu mau silakan jadi foto. Ayo. Tahu dumen wong. Kono. Ini Pak ada, Pak. Ora enek kono. Iki mon pengimu iki kono. Suwun, Pak. Masuk apik dia langsung. Ya wis ngono ae. Dene anu apa kok jenenge rame Ben rame Bek, konten nggih Bek. Gawe konten. Iso. Wes saiki nganu ya Bek, apa zaman saiki bocah-bocah ora tau enek sing ngasah kok. Beh, biyene cilikanku e. Iya. Biyen cilikanku ae ngasah kok, saiki ora enek sing ngasah kok. Modele saiki ya ngono kuwi, saiki cah cilik-cilik padha piye ya gengsi saiki modele. Lek golonganku biyen ngasah suweneng ngono kuwi. Heeh.